Ya, rahasia aku dari juara ini mau simple bro, simple. Tak tuh dia rahasia nih, pengen roh. Kau pengen roh toh, ya pengen jadi juara kau aku toh. Hehehe, saya ini. Pertama ini panganan kudu kok pangan ya toh. Ojo kok umbi panganan ini yo dipamah ngono ora kok dilek langsung kok kleleken. Nah, lah kuwi lek kleleken pas mak motor ini yo piye gegejek ning gulu kaya ngono malah dislep wong kok. Terus ya kudu sing mateng, aja sing tah. Wane godhong telo ya di godhog sik, dicarupi kambil apa-apa ngono gen enak ya to. Ngono Mas nggudul rungokne to. Ah ya. Nah ngono aja entah, lek entah kan engko enek ulere sosoke. Nek ulere kowe mangan ular no, ular goreng, iya toh, ora enak. Ngono, iya kudu dimasak sih, diresiki, diubah. Ngono, sing enak, pokoknya iya enak lah. Terus ngombene ya bro, ngombene kuyo banyu bening, sing sehat, banyu bening, sing mateng, ora mateng ora apa, penting ora reget ya. Penting lah reget, ngono neng jamban ngono ya oke, okay. Tapi ya ora enak diombe. Oke, aja sing alkohol ya. Tenan. Aja sing alkohol. Apa nek alkohol ya mendem wae tuh motor. Mas ning sirkuit ngono pengen minggu ngiwo malih. Mas, apa nek ditawani merek enak larang ngono piye? Lek kuwi ya jelas ora, panggah ora mbok sing bermerek ritek lho. Ya mau sing bir-bir alkohol ngono kuwi. Regane ya haram, Mak. Ning mbok ya disneni barang. Iya toh. Ora ngono mambune ya kaya ngono kae terus munek-munek marek mutah ngebrus ning tengah sirkuit becel. Ngono ya repot meresakne sing resik-resik sirkuit to. Lah ya. Terus apa sing kloro ngombe wis, mangan wis, berarti sing anu ke apa oh ya kuwi. Ora tahu ketan bensin. Nah, sadurunge balapan kuwi bensinmu kudu hebat enek. Siap neng eceran ni tak rawo pentingnya neng. Dan mas mas, lepane bensin entek orang tuh lali kan we. Banyu biasa no oleh ora. Penting banyu lah. Yo mas bensin pertama pertalit singa singa penting untuk banyu. Banyu cobiran jera kena to. Jajal juara ki kunci ni bensin gitu. Orang neng bensin jera sok banter banteran. Biar ngegas. Pada mogok tengah jalan ngisin ngisin ni kaya to. Bodo amat lah. Penting yo jalur sponsor lo orang itu yang jalur sponsor piye kudu tuh sponsor kayak aku iki kai Movistar apa Ineos oil ini oli ini api lah oh ya yo, motormu apa? Anu Thomas kok kayak oli barang Thomas jero nih ora lah yo kujunggu oli barang lo Terus, lah mas iki sing hubungnya antara mesin karo bukan kan rantai atau fan bel iki nek sampean fan bel lo biasanya kan enteng kabel. Kuwi kudu nggih rantai, motor nggih rantai. Soale lek apa kae? Fan bel kuwi matic, motor matic. Ora bentrone masih kuwi guling rono rene. Kae contone sing guling masuk tenda langsung mesakne to. Balapan GP nggih motor lanang to, masuk matic. Yo piye ngebong geser kaya mbake karo melu ora oleh. Masa nu nang kono masak nih.